Bodoh. Enak kan? Tetep iso mlebu. Tapi kula sing gak rido mok sitok. Wong bodho iku ora tau nyifati Allah sing tenanan. Wa ma qadaru wa haqqan apa qadar. Mergo anggere eling Allah, eling jalukane. Lha iku aku ora seneng. Kula pribadi gak seneng. Kula kepengin ning donya iku maca tasbih sing tenanan. Misale Allahumma rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Encen tak nikmati tenan. Ya Allah, Engkau zat yang memang penuh pujian dan perlu dipuji. Yang pujian itu memenuhi langit dan bumi. Nah, tentu kowe muni memenuhi langit dan bumi itu nak kowe wong alim tenan tersiksa. Bagaimana Allah zat yang tidak terbatas kemudian kamu memuji hanya sepenuh langit dan bumi, ini tidak mewakili keharusan Allah dipuji. Mulane ditambahi wa mil uma syi'ta min syai'im ba'du. Kalau pujian setinggi langit dan bumi itu tidak cukup Gusti, dan pujian yang memenuhi apa saja selain langit dan bumi. Jadi yang memenuhi Mars, semua galaksi, semua ruangan. Kayak apa Rasulullah oleh takzim ning pangeran? Muni mil samawati wal ardi entek-entekan. Pujian yang memenuhi langit dan bumi. Tapi Rasulullah itu orang yang sangat kasaf, orang yang saya tahu bahwa itu tidak cukup. Mulai tambah wa mil uma syi'ta min syai'im ba'du. Dan yang memenuhi sesuatu selain langit dan bumi. Mergo nak sepenuh langit dan bumi itu masih gak cukup. Kita tahu kudratuhu ghairu mutanahiyah. Paham ya? Ana kula dhe anak sebagian tak jinakno mil'a mergo giling-gilingan. Ana kula niku dadi wong alim tak senengi sitok. Kula saged orang sing kepengin ketika maca tasbih sing apik. Kok ndak semua tasbih iku ikhlas, kadang wong khadun nafsi. Anak-anak kula tak ngiling-ngilingan niku falaula annahu kana minal musabbihin la fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Nabi Yunus sing disalahno pangeran wae dipertimbangkan ulang mergo maca napa tasbih iku dalile. Mane anak-anak kula niku ben ngiling-ngilingan tasbih. Paham ya? Dadi kula nu bangga dadi wong alim muk sitok tok nak muji pangeran utawa nyifati Kanjeng Nabi nganggo sifat sing sesuai. Iku mau Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Ana sing maca mil'as samawati wa mil'al ardi. Lah iku mesti nak wong alim tersiksa. Bagaimana Allah yang bikin Mars, bikin galaksi, bikin macam-macam, kemudian kamu muji hanya seluas langit dan bumi. Nah ditambahi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba. Iku tunggale kok Kanjeng Nabi yang muji pangeran itu di bulan baleni. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuqsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsi. Mulane nak Sayyid Ali Zainal Abidin masyhur nahmaduka ya Allah fauqa hamdil hamidin wa naskuruka fauqa syukril mun'amin. Jadi karena enggak terkirakan muji Allah itu enggak. Karena enggak terkirakan, pokoknya saya muji Engkau ya Allah kama yang baghili jalali wajhika azimus sultanik dengan pujian yang layak untuk kehormatanmu ya Allah. Karena kita sudah tidak berkutik lagi di depan kekuasaannya Allah sing dahsyat. Manane lakal hamdu kama yang baghili jalali wajhika wa azimis sultanik. Masih tambah la nuhsi sanaan alaika. Enggak bisa dihitung pujian saya kepada Engkau ya Allah. Anta kama asnaita ala nafsi. Wah itu sudah ini. Dan orang bodoh kan gak, tak mengkeli orang bodoh itu ya mau nyebut Allah sitok terus nyebut hajate gak barbar. Lah itu yang saya enggak kepengin dadi bodoh. Cara kula isin mbek pangeran. Wong nyifati Allah muk sitok jalukane akeh. Lah iku wong bodoh. Ya kula gak gelem dadi wong bodoh perkarane tak anggap muamale mbek pangeran iku gak keren. Tapi aku ya yakin wong bodoh ngene-ngene iki mlebu swarga. Mergo swarga iku ora ana syarat alim allamah, napa? Tulis iku ya, pokoke ngaji iki kesimpulanane swarga iku ora ana syarat alim alama. Hadis aksaru ahli jannah al-fil. Iku wae diapal, wis ora penting apal ngono sing ruwet-ruwet iki. Ya dadi wong nak ngalim ketara banget. Ya ketara banget. Kaya Imam Ghazali nek ngarang kitab iku gawe mukadimah iku lali. Mergo asik muji pangeran. Begitu juga wong alim-alim dhisik mau. Lakal hamdu kama yang baghili jalali wajhika azimi sultan apa la nuksi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda lakal hamdu idza radita sebulan bali napa di bulan bali Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughan. Dadi akhirnya gak jaluk pangeran, mau nyifati pangeran ya Allah
jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka keluasan rahmatmu yang akan mendapatkan saya. Jadi kalau kowe ngene iki njaluk swarga kan ra pantes. Mondok ra tenanane kok njaluk swarga. Ngaji ra pahame kok njaluk kan gak pantes. Tapi njaluke diwalik. Senajan to kula goblok Gusti, tapi rahmate jenengan ora ana catatan. Rahmatnya jenengan khusus kanggo wong pinter. Ora iso, rahmate jenengan ora terbatas. Akhire yo kena wong pinter, yo kena wong bodoh. Niku mawon pegangan kula Gusti, yo tak wari donga. Itu saja pegangan saya, Allah. Apa dongane piye? Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka rahmatmu menjadi cukup. Wis ngono. Lek wong alim ngono kabeh sak donya. Kulo gadah kitab Kuwatah pujiane Said Ali Zainal Abidin, Said Ja'far Shadiq, hubungan ambek pangeran, mulai karangane wis Kuwatah. Iku rata-rata ya akhire ra ndonga. Wanti sekian kuras muji pangeran, akhire ra sida ndonga. Nah kowe kan walian. Ya Allah ya pisan. Wariku dong ikdi hajatina ya Allah. Mulai muni ra trimo hajat mufrad hajatine. Waqdi duyunana utang ya dibagas. Waqdi duyunana ya Allah. Bar disaur utang meneh. Sakjane sering mandi nyatane sering kelar nyaur bariku. Utang meneh. Lah lucune dinaekno. Jumlahe utang iku kok itu ngene waqdi hajatina. Waqdi duyunana. Kulo nganti bosen dadi kiai. Wong rong sowan kok ketok wis raine kumuh-kumuh mesti donga supaya nyaur utang. Niku utange ra sithik kadang kula nutangi iku 3 miliar. Lah omah kula nilainya namung 1 miliar. Mungkin dhewe ra tau dhewe 1 miliar, dhewe geger cerita miliar-miliar. Wis sembrono tenan wong iki. Wis ora usah mikir ya